Nah, ayo. Woi. Ya. Ayo. Ini. Ayo. Balik ini. Ayo. Wih. Ya, wih. Satu. Wih. Ya, wih. Lah jalan. Wah, wah. Woi. Deluin. Lihat. Up. Iya. Wah, jos. Tapi Iya. wis salto nih barang nih. Oh, sip. Wes. Bener cah iki. Nah, Anu duitnya nang ndi, Pak? ya. Utang 50, Pak. Iya. Utang karo hitungan sing dek ben kan 350 ditambah iki 50 ngono lho. Utang 100 ya, Pak. Iya. Ben ku nek umpamane umur semene ndang cepet lali, Bu. Nya, makasih ya. Makasih ya. Iya. Saling sik. Ya. Oke. Nggih, Mbah nggih. Ya. Amargi wektunipun sampun siang, Nggih. tugas kula sampun cekap, kula badhe nyuwun pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi